terus pedot nyepet tapi gua ragu tosok ini gua terus tukul ini tukul apa nih? Tukul sih masuk tolongan wae lho papae menak lho. Oh. Tolongan wae papae. Aja, sik cecar lho. Sing meneh kok nganu, tak tuju yo enak. Iki pedot ra gelem anu. Pet. Menawa renek semono kuwi apa gue? Jarang nang kok. Nah, iki dibuak, otomatis iki kan buah kan megar. Iki ne mudun. Berarti ini buah enggak njepit. Nak nek omongi ngomong ko bingung. Dua pelepah di bawah. Buah. Ini gimana aku tak gobak sih, sarung ini nyepet ini ya. Ini gimana lagi si Jiko ini? Urung putus kayaknya. Bos pada tuh jeru nih kalau urung putus sih loh. Nyepet ya gitu. Cepat nih tangga. Kita pedot ya. Menurut kita gua sih. Eh, ya aja. Kita gua. Aku sudah pasti. Eh, kan. Mengangilan. Mas aku rong putus nih kalau gitu. Wah, pas satu sama lu iki lho urung ketemu. Kok kene buah-buah kan suka pepah kene. Iya pedot. Kok aja penak iki. Iki kecepet kok dhuwur, cepet kopang. Ya aku misalnya dibuang nih sore. Ya aja. Pilar sih boy. Ngel. Ini baru matang dari ini. Dur mau ke dur nih kecom. Kau dur mana lagi? Dur ke kawan. Malah tinggal nganu nyimpan air kok. Kawan. Untuk kawan sih lagi. Kawan tak cok. Buah. Kawan yo. Berapa kan tangan kayak berani kayak? Iya. Kuwi sing tuku garan ning SP pira meter pira 1000. Kuwi lho tuku garan sing ireng kayu anu apa? Kayu kecil. Kayu sing dhewe sing apa iki? Kayu ngene iki lho. Kayu apa jenenge? Meter 1000. Ngene tukang-tukang mebel ora? Iya, nang desa ne. Ini anu kilas nang wis nang ora iso digianti giaran. Ngene iki penak enteng apa jenenge? Ojo antep ngono kuwi. Dari ngandi tuku ngendi? Engko enggak dewe kok. Enggak. Dodose embuh tuku ngendi ngerti aku dodose. Sampeyan tuku ngendi Mas? Nek dalem semene iki enak ngene aku. Enak. Nek dalem ngenteni. Wis dadi. Yo wis ta. Kemarin sak karep dodose. Yo ora. Bekas-bekas kan dodos biyen. Nek sak dodose ngapa Mas? Dodose dodos ilang pondok. Dodos ilang ning pondok gembok ora rusak sak buah-buahe. Buah buah ilang. Oh lho, protol. Brondol iki. Heeh. Terus piye nak mah? Iki lho Kak, jare nomor musik iki apa iki ngene iki? Apa? Jare salah jarene. Jarene sapa salah? 52 to. Kok harus bar nelpon aku? Heh, bar nelpon aku tak telepon genten. Wis iya. Aku manenmu. Wis ngomong piye kowe? Salah nomere ngono iki? Iya, wong salah nomor aku nelpon nelpon wong malah wong wedok ngono wonge. Heeh, terus terus nelpon aku iki nomere, nelpon sik wonge mun. Heeh. Berarti iki nomormu salah. Aku salah ngetik. Lha iki ning kene ngomong nek dhek salah. Lagi ae. Oh, mau rada aneh nelpon. Itu salah gak nomornya ngono iki. Wes tak telepon wong ya. Dawane pira meter nih sampean Mas? Sampai 3 meter. Iki pira meter iki? 3 meter. 3. 3 meter. 3 meter iki. Dong wong ngeyel. Iki botok iki. Biar apa kuwi cipok wae. Yo enak wis bae yo wis. Untuk dak kono kok dak. Ya pas ta. Pas dodos. Tidur video. Orang ketemu pelepah ya. Iki nyepet iki yo. Pantal iki. Piye iki nyepet iki? Ya eng. Ya sipo
ngapain dulu? Jaringannya ya, udah jelek kan. Oh, ngono kuwi iki apa nyengu ki makane kerep enggak nyangkut. Enggak nyangkut. Nek geger kuwi langsung enggak sangkut. Angel sung. Upet. Anu arah nang nggon buahe. Ya wis wis pedot nyepet. Dicukil. Aja mun ora tulung mahno sik, Dik. Ngene. Matangnya matang biasa kan. Iya, belum matang. Angel jipuk buahe. Sore-sore dibuat ya anak apa ini? Wah, gede. Gede. Karena buat atau apa? Sudah sisa. Bila kepangan ini ngebasin dengan aku? Buat dua ini. Ya sektor. Sing ngene kono tak pak, tak tanduri ngene Mas Deni. Mungkin panak yang mesti perang perang datang iki kabeh. Tak 130 kurang. Tak 130. Hmm. Wong jarake 8 meter. Iki apa panjang apa pendek? Pendek. Tapi enek sing padang panjang juga. Colongan-colongan perlu apa iku kuwi? Tolong lepai. Ini lagi durian ki. Tolong lepai lupa. Ini. Ini aku banyak mata ini di sana. Apa? Karetku. Sampai sih sambil karo karet. Cuy, aku lebih nyadap par mulung kok. Balik sih, lu ini ram. Colongan pelepai. Ngalah nong, aku nuri bembegar. Sengkleh noy, enggak popo. Kenapa tak gua sisan gini semua hampirlah ya. Nah, pria tak gua ini, pernah sih ngungku, nak harus rotok dulu. Baru ting. Nyet parno ki itu apa? Burung salah. Belok nih burung. Mas, engkau nak hancurnya? Enaknya kalau tol. Sebenarnya aku tak cipu enak orang. Gue tol cipu enak gitu. Nes menunggu ya di terus terus dia enggak tol cipu. Tol cipu sing ini. Tol cipu kayak kayak ganco. Tol cipu sing iya. Jojo kan gue jojo. Enak gue jojo. Mana nih ini gue nggak jojo sekarang gue jojo aja. Nes gue ganco. Kira nih burung nih. Burung. Berarti semprot mana lo? Itu nak kok durian ki. Mantap nak kok batang ya mesir. Tuna. Ya maju lagi. Tuna. Buruk pas enggak kenangan. Dere warung ini kan gede buah,